ambek bapak. Iki rek mak Daud rek. Iki wingi ana wene luwe ditandur mbok kulon omah. Mang mak wis ndawet telu akeh iki. Tak gawe ditandur mbok kulon omah. Ya, mak penggaweane ngene rek. Iki el nggo omah dimong ening prei lho. Adi mak Daud menemproh. Menemproh mak jenenge. Daud. Wenene luwe adi ditandur nggo pinggir omah. Eman bek-beke udane landung kenek lutung oleh sak-sak glansing. Muga-muga udane landung ya rek. Bapak. Mang wis lewake iki rek, wis lewake. Ya. Diko nang kulon omah, muga-muga udane landung. Tapi ndak ini gak ngepek rek, ndak ini rek. Ndak ini tuas tandur, gak ngepek blas mergo gak keramut. Mak wis gak iso metu blas. Mari mbak gini gak ono ikotis gak keramut, gak kedadaan gak ngono. Saiki bismillah nyambut gawe maneh ngingone anak putu. Muga-muga diparingi rezeki nang Gusti Allah. Iki engko lek wis awan titik mak yo mantuk rek, bek nangis anakku. Ngenempro, emak ngenempro iki. Asu gawe video. Digawe setoran nang Bank Meta. Penggaweane wong tani. Yo gak harus lali penggaweane nggo dunia nyata. Masih gawe konten iku yo kudu eling penggaweane opo. Ku gawe konten gak nyambut gawe nggo dunia nyata mak mopo rek. Saiki meneng-meneng dodole 0,000. Iki maksud kabeh kakean ndeluk rek, gak nangis kok mak. Nangis mah bengi tok umrahe. Lho, ini nih mak iki. Ojo sampai dileboni yuyu ya rek. Kana wong kene sing wedok-wedok Daud rek, lek nggo desane mak kono akeh, lek nggo mbrayu ku kabeh wedok-wedok Daud. Tapi lek nggo desa kene iki cuma mak tok sing marahi Daud ngene. Kana sing wedok-wedok lempro ngene. Tuh wedok-wedok lempro. Lempro ngobretokan. Asu gawe VOD. Iku wis ketanduran rong kedhok iko, ketanduran iko. Iki ambek iku rong kedhok wis ketanduran. Wis ya rek ngono ae.